daharan. Wah, dereng. Dereng. Yo sik dicepak ibu-ibu ki mau. Iya sik diracekno e. Lah ya Mas sore mau kan sampun. Oh nggih sampun. Ora kurang sawiji pondok anggene Bapak Ketua Panitia, Bapak Ponari lan para anggota iki ora baen-baen anggene maringi pasugatan kanggo awake dhewe. Luar biasa. Luar biasa. Monggo. Mendah kaya mentasita urip lan hendika masih bagya mulya jarahir putri Sulistya terus bisa nyoba riko kang wes ana. Sing gedhe pangakarena kang wis sapujenku ceceno atiku cerair putri tapi kasarimu kawan Sik to ambekan. Dindeknya bingung. Emang selama iki aku nggak ambekan. Loh, pengen apa, Pak? Mendah kaya Jerair putri Sulistya terus Matur sembah nuwun Nduk Meme ingkang sampun ngaturaken tembang sambung wanci dalu minangka pambukaning ing adicara sisi sambungan iki ya. Matur sembah nuwun Nduk Meme wah suarane iso nggali-gali mula wis akeh bukti lan kasunyatane lamun to Nduk Meme kuwi akeh prestasine ana ing cabang lomba ora mung tingkat kecamatan ning ya kabupaten. Matur nembah nuwun pangestunipun nggih. Iya tok pangestuni ya. Nggih. Nggih matur sembah nuwun.